Kalau nuwun sakuwi berkandang Sutrisno kakung Semauna Putri. Mekaten kala wau menggah pasukatan ingkang angka kalih ingkang sampun kampi arsa wonten ngarsa panjenengan sami. Mugi saged damel suka pangli muring kalih dumateng sedaya para pamirsa khususipun sedaya para masyarakat wonten ing Desa Kuaron. Dene wontenipun pementasan wekdal menika sesarengan kalian keluarga Agung Darma Samboyo ingkang dipun pangarsani dening panjenenganipun Bapak Hardi Kemadima saking Desa Minggiran Papar Kediri. Lan ugi hameku kanthi wekdal menika panjenenganipun Bapak Puji Santoso Tasakuran. Nodi desa kowe para kadang Trisno sinusul pasukatan ingkang angka 3 inggih menika Tari Klono Sewandono utawi tari gandongan. Gambaraken alindra saking Kitha Raja Bantarangin tumuju wonten ing Kadipaten Kediri nglamar Dewi Songgolangit Dewi Sekar Taji. Wusanane ngatur sugeng mirsani ngantos titi purnane pagelaran ing wekdal punika. Nuwun. Nodi desa gunging berkadang Sutrisno sampun mapagati inggih menika medalipun tari gandongan utawi tari Klono Sewandono. Sewang-sewang tumuju menyang Ponorogo. Yo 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 yo. Pada jubledar sang bapa nyeberangan ponang Cumeti Pratondo ngawi sang yaning para putra Maraga tumuju ing sasana Magelar Nagung. Hoa hoa hoa. Andege kang kinarita tunggal kandhane tunggal panggonane dalem kang kinarita wonten gempalaning kondo lah menika ta suwasanane wonten ing Kitha Raja Bantarangin inggih Praja Ponorogo sinten jejuluk Raja Muda pusana pilaning dhewe-dhewe kethek pragusa pendhita pepara menonalindra menang jejuluk Samoho Prabu Klono Sewandono. Nalendra Sekti Mandra Guna Jayeng Palugon tandha tapak paluning Pandhe sisaning Gorindo tanapi tegasing kikir ing mangke sedyaning arsa tumuju wonten ing Kadipaten Kediri badhe ngayunaken Dewi Songgolangit. Oh he ah oh ah.
sang Kalimantan bilih manono kelaman nutir beno saking siku dening Batara. Bapo. Yo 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 yo. Awas. Yo. Ho. Yo, lo, Mangge Sang Prabu Klono Sewandana amirawuhipun Regyanapati Bujaganong Balare tedal tajajinaken pringarsaning Sri Naranata.
Yuk. Awas hati-hati ya, Ger.
kaya ngono. Tunggu sabab taing ganti sampe go ing diringer puncak tangguh. Look. Pinyo. Bar. Darmo Samboyo bar. Tuwek pisan. Asnyo. Piye nah iki? Bingung aku. Lah. Hei. Slep. Slep. Ya salam sik to ya. Aku ora ngemes aku lho ra iramuni apa-apa. Tuk petange. Kingko gong ibuke kae. Mase Pake Kijo Wis engko bose 50. Sing nanggap 100. Amin. Wong kuaron 250. Beh, akeh. Wis yo. Beh. Ngomong tok iki. Mak. Alah. Diae. Neng kono Pak Eji. Tak omongi. Iki nek mak jaranan. Iki sak Indonesia Raya. Mak jaranan iki. Gili. Ya, iya. Kuwi. Paranono sik lah. Gendang ki kok gendang tak. Irowen. Piye yo? Itu ora makan. Mak, ngene. Mak. Kale. Ya Allah. Yo. Kuwi gulune wong sak menika gulu Yayi. Mungkin lagi mak. Lagi emak, Bro. Limang. Arep gae. Lagi emak. Lagi bu. Lagi bu. Lagi ya. Mbak iya alah delokan nih. Piye? Kowe emang piye gir kono? Mak. Lagi bu. Lagi ganti. Kuwi mamae sapa? Mama. Lagi. Wis mek ngongkon tok. Wis mek ngongkon tok wis. Ya wis kiber bersama Darmo Samboyo. Samboyo Putra. Jaranan topnya Jawa Timur Indonesia. Seru. Darmo Samboyo toh? Gak tek putra iki. Ya wis nambah kowe dhewe. Tepuk tangannya mana? Darmo Samboyo. Jaranan asololenya. Jaranan asal iki jaranan sas. Saking sone pena. Sone DDK. pena.
audio. Profesional. Heeh. Apa iki? Bede. Heeh. Dek Wis. lho lah, Dek. Iki Sapane mang warga kene sik nyo salam sik nyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masyarakat iki Mas Panji. Waron. Masyarakat Kuwaron berhibur bersama Darmo Samboyo dan yang kene delon sing delok beh ya Allah jan kena dihitung Menungso. kena dihitung Gak apa-apa. Udan-udan. panggah delok to panggah Kok yo suwi ra ndek jaranane. iki mang kan bintang tamune iki mang yo oke Mas Panji ade ora sasuwi-suwi ngono maksudnya wis dihitung karo kancane wektune iki ben dawa. lah dadi masyarakat kene nanggep Darmo iki Sambaya. kuwi yo ben marem ngono atine iki. Iki acarane iki jarene tasakuran yo. Tasakuran iki berarti syukuran didongane Mas Panji digawe sing nanggap iki acarane tasakuran iki bapak sapa? Bapak sapa? Karo ibu sapa? Alah. Merongos. Wis ora oleh undangan kok kowe. Lah kowe emang rene lho mek ngengkel ora diundang teko. Undangane dititipne mbokku ya ora dikekne bajingan. Sing penting aku oleh 50.000. Bapak Puji Santosa dan Ibu Fitri Samrodiah. Acarane Syukuran yo. diwacana. Syukuran Mbak Sela Ayu Fitria. Ya muga-muga sing disyukuri iki lho dadi anak sing berbakti yo. Heeh. Sekolahnya sing ben pinter. Amin. Amin. Sehat selalu. Amin. Nyawer sik iki nyolot dawa. Wah, kok iso nyelot dawa iki lho. Kuaron RT 05 RW 01 kono. Heeh. Ya. Wis iki Papar Kediri. sarene wis cukup oleh teko Bu. Iki cah telu ya lumayan jiji. Molasan, 17-an lumayan. Sesingko sing 1500 di kene cacah. molasan. Yo 1000 sitoke 16 yo. Heeh. 1000. Yo saiki ditutuk nang atraksi sik to. Ki mang iki lah kowe ki yo ngawur wis atraksi ibu. Antar ngono mbok dindrek sik joget karo ambekan. Gae. Lah kan awake kan bujang gandongnya asalnya Indonesia. Suwi gak tau pentas. Lagi pentas modar sesuk ora payu. Iya. Lah terus los jukir walik ya ambekane iki Mas Panji. Wong tuwek-tuwek kuat tok. Wong tuwek-tuwek kuat lek koyo kuwi ngono. Lah kuwi Mas. Lah kene wis ndase 3, ndase 4 e. Dasku loro. Ayo satu nih ora. Menawa ditambahi jaremu. Oh iya ayo Mas. Ayo tarik Darmo Samboyo. Ses ora. Tomong yo. Wis to, nanggapi iki ora getun. Garanane penak. Ayo. Kowe mateni kancamu jenenge. Dangalion ji rungokno. Sik to Hel. Kowe emet diberi peng ya ora genah to nyo. Rungokno ji rungokno ora hel rungokno ji we dangalio. Kan mari pertama kowe Oh. kelunter Yo. tak susul. Wer. Terus ganti. Lah kan. Ya. Bunda. Ora duwe kanca ora apa-apa aku. Lah sing nyeluk aku. Wis kowe ganong dhewe. Ojo. Ah piye lompat harimau kok ditulungan apa ora? Heh? Loh. Ki mang padahal gak dadi lho. Gak. 70 juta. Dah nek dadi. Dah neo dadi. Yo, Ki saya padahal ki mang gak dadi gara-gara kowe goblok. pengganong tuwek-tuwek goblok. Ki baleni to. Kowe neh apa? Wis aku sik. Ya, bar kowe Tes. kelunter tak
sumsul. Muter. Rahel mencolot klutik. Kowe ndang ngali yo. Blakanya kindur. Iya yo. Lewat bang klunter. Ayo dang wis. Bot-bote Aku dhisik. Bot-bote 70.000. Ayo Mas, darmo sam. Kudu dadi. Yo. Domongi wis ganongan rapayu dijop ngengkel pisan. Dijak omong angel. Genah Rahel kowe. Piye te piye? Jarene sing ngomong piye? Piye? Mencolot ngalih. Le akon jungkir walik ngalih. Yo kleru Rahel. Ayo. Ki sisik iki lho. Ngalih. Ayo wis. Ayo. Aku le jungkir walik urung tutuk. Gak ngalih Hel. Hel. Gak ngalih. Wis ngalih. Nggih sak meneka niki wis gak usah bayari bos. Engko aku tok. Dina iki aku tok. Yo. Piye yo? Wis ra iso ganong dijop. Ganong. Aku bisa. Ganong tak loro. Gak. Saya tak nutukne nyo sore kancane akeh jare. Oh ngawur 17 juta. Kan awadan cios yang menyamar. Aku ngene iki ra duwe kanca band. Bene. Kagak tahu gua. Ayo Mas. Bocah. Nyo. Kenceng no. Gua juga kesel tau. Ayo los iki yo.
ya ora perasaan. Grupmu iki sing gedhe mek kowe tok. Terus ngengkel iso nyo. Boyoke kancane mok ngu. Yo. Tuwek ngengkel.